Oh, 288. Tapi tip kopi sing 288 iki. 288 wong sing 288. Sing faedah tenan. Al-Fatihah. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki wis kula niati saking dalem niki kitab I'anatul Thalibin nggih. I'anatul Thalibin sarai kitab Fathul Mu'in. Kula wingi mulai tanggal Songo Arafah, mulai tanggal Songo berarti mulai Kamis. Mulai Kamis mulang bab haji terus teng pondok kula teng sarang teng ya termasuk teng mriki. Si Anatul Thalibin niku ditulis oleh Sayyid Abi Bakar Sato. Sinten Sayyid Abi Bakar? Niku pun di atas tahun 1000-an. Dados kita dengan beliau itu paling sampai 5 orang, 6 orang itu sudah kebeli. Misalnya sanad kula Kiai Memun saking Kiai Juber, saking Mbah Fakih Mas Kumambang, saking Mbah Mahfud Atur Musi. Mbah Mahfud niku empun murite Sayyid Abi Bakar sinten? Sato. Sayyid Bakar Sato murite Sayyid Zaini sinten? Dahlan. Menawi saking Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Khalil Bangkalan murite Mbah Senawi Banten. Ya terus murite Sayyid Abi Bakar Sato. Berarti Mbah Khalil niku mpun murid kalian Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten niku generasi kedua niku menangi Raden Asnawi Kudus. Terus 3 tane Mbah Nawawi Banten sing aran Tafsir Nawawi sing jenenge Nyai Hamdana. Iku di antara istri muda nih Mbah Nawawi sakwise beliau wafat wonten sing dinikah sinten? Mbah Asna. Artinya kita masih dekat sekali dengan Sayyid Abi Bakar Sato. Artinya dekat ngeten, sehingga format haji yang sekarang itu ngikuti panduan Sayyid Abi Bakar Sato. Karena kalau panduan yang dulu-dulu itu sudah musnah. Artinya sudah musnah itu secara desain kekinian tenggene peta-peta Arafah, peta-peta Mekah itu rubahnya sudah banyak. Ya, itu yang mulai zaman Nabi sampai sekarang. Lah yang mulai I'anatul Thalibin Sayyid Abi Bakar Sato itu masih formatnya masih kelihatan sekali. Karena itu sudah di atas tahun 1000-an. Napa Hijriah, sudah di atas tahun napa 1000 napa Hijriah. Niki ben sampean ngertos. Karena yang dulu-dulu itu misalnya kayak aturan-aturan zaman Nabi terus apa-apa itu rubahnya pun kan. Sak mangke mawon sithik sejani diangkatan misalnya menyangkut mas'a, menyangkut napa minajadid, minakodim terus perluasan itu di mana kayak apa itu. Nah, niki kula niati hormat tenggene musim haji, hormat sampean yo sing ra iso kaji ra kaji cukup ngaji niki ganjarane padha mek napa sing haji. Asal sampean melarat tenan ganjarane padha. Nggih tenan. Lah anak sugih ora kaji medhil, anak melarat kaji nekat. Dadi malah ngel-ngel wong akeh. Ya ape ra kaji jene melarat. Mun kula waca Bismillahirrahmanirrahim. Kula waca menyangkut fadilah wukuf di yaumi Arafah. Kenapa begitu sakral? Faidatun sing mulai faidatun. Qala sallallahu alaihi wasallam afdhalul ayyam yaum Arafah. Utamane dina ku yaum Arafah iku dina Arafah. Wa idza wafaqala nalikane nyocoki po yaum Arafah yaum Jumat ing dalem dina Jumat. Fa wa mongko te yaum Arafah afdhalul wa utama min sab'ina hajjatan tinimbang 70 haji. Fi ghairi yaumil Jum'ah ing dalem saliyane dina Jumat. Ini sing populer disebut Haji Akbar. Niku dina Arafah pas bareng dina napa? Jumat. Akhrajahu Razinu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol idza kana yaum Arafah yaum Jum'atin. Nalikane ana apa dina Arafah yaum Jum'atin dina Jumat, ghafara wa li jami ahli al-mauqif. Maring sakabehane wong sing nglakoni wukuf bi ghairi wasitatin kelan tanpa lantaran. Wa fi ghairi yaumil Jum'ah. Lan iki sing perlu kula terangno sing iki. Ben sampean ngrasa utang mbek aku. Kula ndek kepentingan ben sampean ngrasa utang ngono ae gitu. Wa fi ghairi yaumil Jum'ah lan nak wukuf liyane dina Jumat. Iku Allah nyepura ya habu. Maring nyepura sapa Allah kauman ing kaum
Mergo faktor di komen krana kaum liya. Di pangeran delok rugen gak niat delok rugen. Mergo ning ngarepe ana wong alim dadi akhire kedelok dadi kok ana hukum bener kok sampean ro. Ya habu kauman napa? Nggih kaum. Syafaat. Wa yurwa'an Muhammad bin Munkatsir anau hajja salasan wa salasina hajjatan. Niki rumakno tenan iki. Diriwayatno sange Muhammad bin Munkatsir anau sa'atan Muhammad bin Munkatsir hajja salasan wa salasina hajjatan. Tau kaji ping 33. Fala maka ana akhir hajjatin hajjah. Di haji yang terakhir kala ngucap sapa Muhammad bin Munkatsir. Wa Muhammad bin Munkatsir bi Arafat ana ing tanah Arafat. Allahumma da'wa innaka ta'lamu satamne panjenengan pirsa annani qad waqaftu fi mauqifi hada salasan wa salasina waqfatan. Kula pun wukuf teng mriki ping 30 napa? 3. Pangeran diterangno. Fawaqidatan fi fardhi. Sing sitok kangge kefarduan kula piyambak. Wasania an abi sing setunggal kangge bapak kula. Wasali saan iki ben ora sampean mentale ulama, mentale sampean sing egois iki ben. Lah terus dawuh Muhammad bin Munkatsir kan orang ulama, wa ushiduka ya rabbi anni qad wahabtu salatin. Dene kan haji ping 33. Sing 3 kanggo dekne mboke bapake. Lah sing 30 dihibahkan ke umatnya Nabi Muhammad kabeh. Ya Rabbi, ani qad wahabtu salasin. Sak temene ingsun teman-teman ngakekno sapa ingsun as-salasin. Sing 30 haji kula, wukuf kula tak kekno, tak berikan, tak hadiahkan liman kedhe wong. Waqafa kang wukuf sapa man mau kifi ing nggon wukuf ingsun hada ikhlas mau kifi. Tapi walam tutakop balan ora den tampa apa ikhlas ibadahe wong iku min sange man. Gusti kula niku gadah poin haji 33. Sing 3 nggih kula tak keluarga, sing 30 poin tak kasihkan umat Nabi sing wukuf malam ini dan wukufnya tidak diterima. Sing wukufe boten ditampa kula kei jatah wukuf kula sing jenengan napa? Tampa. Mane ciri utama wali ku pede. Percaya napa? Diri. Falam madafa mongko semangsane bertolak sapa wong min Arafat sange Arafat wa nazala lan tumurun sapa wong bil Muzdalifah ing dalem Muzdalifah. Golek krikil nudia mongko diundang sapa man fil manam ing dalem wektu turu. Yabnal Munkatsir. Niki kenang tenan ngaji niki. Yabnal Munkatsir. Niki pangeran tersinggung. Jadi ternyata niat baiknya dia ingin menghadiahkan 30 hajinya ke umatnya Nabi malah pangeran sing napa tersinggung. Dari pangeran Yabnal Munkatsir Atatakaromu ana ta marai lomo sira alaman ing atase wong kalako kang gawe sapa man al-karoma ing kemuliaan utawa ing lomo ing derma. Kuwe kok marai aku lomo sing lomo iku aku. Ata judu ana ta nglomani sira alaman ing atase wong kalako kang gawe sapa man al-juda ing lomo. Inna wa ta'ala yaqulu laka wa izzati wa jalali laqad ghafartu. Teman-teman nyepura sapa ingsun liman kedhe wong. Waqafa kang wukuf sapa man fi Arafat ing dalem tanah Arafat qabla an akhuka. Sedurunge to gawe sapa ingsun Arafat ing Arafat di alfi amin kelawan jarak 2000 napa tahun. Rasulullah Ali bin Muwaffaq rahmatullahi alaihi qol hajastu fi ba'di sinin. Dan ini paling ngeri cerita ini. Dan kalau yakin cerita ini benar yang kedua ini, terutama yang kedua. Dan zaman utang jasa mbak aku, mbak ulama, mbak kabeh. Aku iku tahu haji fi ba'di sinin. Fanim tu bena Masjidil Khif wa Mina. Faro'a itu malaka ini mongko ningali ingsun mung ngipi ingsun ing roh malaikat loro kot nazala minas sama. Faqala ahadu mali sahibi. Ya Abdullah, ata'lamu kama hajja baita rabbina fi sana. Iki dua malaikat berdiskusi, berdialek. Kowe roh sing haji tahun iki pira? Qala la ora. Sing sitok jawab qol situ mi'ati alfin. Sing haji saiki 600 sen. Nah, iki kali juta nggih. Kali juta menurut 3 juta. Pemerintahan Arab Saudi mengumumkan resmi itu 2 juta. Tapi ya bisa 3 juta. Zaman niku mawon pun situ mi'ati napa? Alfin, pinten 600.000. Sumakola lagu, atat dikamku bila minhum, kowe roh sing ditampa pira? Kolala. Dari malaikat sing ngerti aras. Kol sitatu anfusin, tongkol 600 sing ditampa mok pinten? 6. Perang meri. Tenan betul-betul. Sing ditampa mok sitatu napa? Anfusin. 600.000 orang sing ditampa mok pinten? 6. Ngeri. Siji tau kaji Markus, kaji bisnis, paham ya? Kaji nekat warisan sengketa, kaji kok kan ditampa bicarane. Kaji bisnis, kaji warisan tanah sengketa,
kaji bonus kok pejabat dibeli duit korupsi. Kaji dana abadi apa? Umat, kaji bisnis catering. Bener 600.000 ditampa mau sitatun apa? Anfusin mon. Ngeri tenan. Utawa kaji golek pantes. Wonten kiai sing sowan kula Gus kula ben kaji. Lah perkara napa? Kula mau kathok. Wong kadang bingung mergo kathok iku. Biasane nak kan tak paket mbek. Lah dene mau kepen ben ora kathok. Ya ono sing ngono kok nampa piye niate kaji ben ora kathok. Ben Sumartafa fil hawa. Ngeri nih. Terus malaikat loro munggah ning langit fakuntu wa ana marubun. Aku susah. Mosok 600.000 sing ditampa mo susah. Fakultu wa khabitha. Cek cilakane aku. Ayenak aku ana biya di cita yang susah. Waduh. Lah aku yang ngarah ditampa mosok 600.000 sing ditampa mo 6. Mosok aku termasuk wong 6. Jadi kados CPNS nih. Sing daftar ribuan ditampa kok 600. Falamma waqaftu bi Arafah. Semangsa iku kepompok ingsun bi Arafah ta ana ing Arafah. Wa bitu lan nginep sapa ingsun bil Musdalifah ana ing Musdalifah. Ra'aitu mongko ningali ingsun al malakan ing malaikat loro kot nazala minas sama ala adatihima. Fatalama ahaduma alal akhir. Wis wae salam-salaman bapak ya Abdullah. Atadri ma hakama rabbuka fi hadhil lailah. Malaikat yang satu ini dekat sekali dengan Allah dan diberitahu di antara 600 orang tadi yang diterima kan hanya apa? 6. Terus hari kedua, gini ku sause wukuf di Arafah kan mereka ke Musdalifah. Intinya sause wukuf di Arafah pas mau teng napa Musdalifah. Berarti malam Lailatan Nakhri. Lailatan apa? Nakhri. Malam ini kamu tahu Tuhan memutuskan apa? Maha kama rabbuka fi ajr. Qala la. Qal fa innahu wahaba li kulli wahidin nasita al-maqbulin mi'atan apa? Alfi. Dari 6 orang yang diterima itu per 1 orang iso nyafaati wong 100 sen. Jadi sing ditampa wong 6, gara-gara wong 6 iku per 1 orang diberi hak nyafaati 100.000. Walhasil akhirnya gendo-gendo sing 600.000. Melok napa? Ketampa. Waqat kubilu jami'an. Dan akhirnya wong 600 ditampa. Qal fantabahtu. Mongko tangi sapa ingsun wabilan iku tetap kedue ingsun menat surur saking kesenengan. Mala ya alamuhu illallah. Ora ana sing pirsa kecuali Allah. Iqabila krana nampa sapa wa al-hujjah ing pira-pira sing haji jami'ahum. Ing sakabehane hujjat. Wa manahum lan paring sapa wa ing hujjat. Biron ing kaapiane wajudan kelomanane iki. Biron ing kaapiane wajudan lan kelomanane. Walam yasalan orang gawe sapa apa minhum saking wau sing wong sing hujat-hujat wau syatlian wong sing cilaka. Wala makruman lan ora wong sing den alang-alangi sang rahmat. Wala matrudan lan ora wong sing ditolak. Niki cerita-cerita napa? Cerita-cerita alam. Tapi ini ngrungokno tenan. Ben sampean dimatur nuwun mbek ulama, mbek wali. Cerita-cerita alam. Jadi sing haji misalnya saya kira 2 juta, kira-kira sudah ditompo. Nak 600 semua uang 6, 2 juta mudah kira. Ya rolasan 20. Sing kira-kira tompo 20. Ini bukan teori bikin-bikinan khas-khas klenik ini buatan atau khas-khas dunia spiritual rohani ini buatan. Memang itu nyata. Nyatanya nyata nih. Kalau cerita gitu sampai ngerti mazhab para ulama. Tiap kita materi ulama ini mesti ada kata bisir di asrorihi atau bi asrori ulu. Ini perlu kalau terangkan. Imam Syafi'i itu termasuk aneh dalam hal menentukan kenapa Jumatan wajib 40. Jadi Imam Syafi'i itu seorang pakar fikih dan kebanyakan beliau memutuskan dengan teori usul fikih. Tapi dalam banyak hal juga memutuskan pakai alam rohani. Termasuk dalam hal mensyaratkan kenapa Jumatan harus orang 40. Dan kenapa Jumatan jamaah itu menjadi sunat. Jamaah sholat itu menjadi apa? Itu kalau di alam roh itu diketahui. Jadi kalau yang satu tidak diterima karena satu kesalahan prosedur atau kesalahan prinsip atau kesalahan materi, itu sing dia sudah ditompo lewat yang satu sing layak napa ditompo. Iku nunjukno bahwa Allah di tradisi syafaat. Tidak bisa orang berdiri sendiri di depan Tuhan. Lha sampean bayangkan haji ini sampean kok tompo iki. Misale kula saleh, wapian terus di pengaruh, mbok dikajekno kelar ganjakno mesti setengah mafia. Wong saleh ora ngarep juga seneng. Dagangan tasbih nganti kelar kaji piye ya. Mesti setengah markus sidik-sidik itu malah gampang kelar napa.
Andai kan warisan itu murni milik kita, karena dari orang tua. Mungkin dari orang tua ke kamu tidak sengketa, tapi dari orang tua kamu ke mbahmu juga rawan apa? Sengketa. Dia paham ya? Juga tuh balik ke salam template ning aku, misalnya Mustafa salam template. Nah, mungkin kamu Mustafa ikhlas. Tapi ada jatah anaknya yang mungkin kalong untuk saya. Begitu seterusnya. Dalam semua harta pasti begitu. Pasti ada masalah di belakang. Sebab itu diwajibkan zakat, diwajibkan bayar kafah. Karena pasti terjadi begini, ini pasti terjadi. Lah ketika nek Kanjeng Nabi, wong sing jamaah rasa ana kancane. Iku kancane iso nyafaati menjadi napa? Sah. Begitu juga haji ning Arafah 600 wong sing ra ditampa gara-gara 6 orang sing ikhlas niku sah. Sama tak ceritani, kenapa banyak yang tidak sah? Oke lah kalau dosa yang besar kayak zina, korupsi itu jelas menjadikan tidak sah. Andai kan orang itu soleh saja, soleh, tidak usah dosa soleh. Iku ada soleh yang kriminal. Mergo soleh yang bersekutu dengan iblis. Soleh yang bersekutu dengan iblis. Ini ketika Imam Ghazali, kenapa ada soleh yang bersekutu dengan iblis? Dari Imam Ghazali, innahum ikhwana sayatin, la ghirata lahum fiddin. Mereka itu bersekutu dengan setan. Karena tidak ada girohnya, tidak ada sentimennya dalam hal urusan agama. Dan mayoritas kesalahan kita itu begitu. Ya, kesalahan kita itu begitu. Misalnya contoh ngeten nih, misalnya contoh paling. Mana sampai gedeng Darul Arkom teman-teman gedeng PKS itu rapati bener. Baik aliran sesat lah. Kayak Darul Arkom dulu di Indonesia pernah divonis apa? Karena kita butuh giroh. Ngeten misalnya contoh paling gampang. Wong soleh-soleh kok Mustafa Ruhin ini ora filsafat ya biasa. Ora Universitas Kristen Nabi biasa. Ora rumah sakit Kristen Nabi biasa. Itu beda dengan orang soleh kota sing di duit senajan to syukur. Wisen masjid wong Islam atau gereja. Wisen rumah sakit Islam mengkas-mengkis rumah sakit Kristen Nabi. Wisen masjid kalapi ambek gudang. Nah, kesalehan yang tidak punya gira ini tentu susah diterima karena kita hidup di alam nyata. Ini ruang nonton. Sebab itu kesalehan ini butuh dikontrol, kesalehan yang punya gira. Ini kesalehannya orang yang punya gira. Karena kesalehan pasif ini tentu merugikan Islam. Ya nek delok ning TV wong ketunan pegawaiane tahajud salat duha, mau trimo dadi supir. Mobilku keluarin tak sing ngongkon wong katokan cekak mbluwot ora tau so. Karena dia majikan tetap harus dipanggil tuan putri. Sementara dia orang soleh, dia soleh. Hanya karena kurang SDM, kurang wiroh, nasibnya alhamdulillah penting kerja halal. Ngono tok. Padahal dulu majikan betina blosor gak dihitung haram. Oh, soleh gak sensitif begini. Soleh kan apa? Dia ngitung halal karena rezekinya dari kerja gak nyolong. Tapi dia tidak pernah sadar institusi kesalehan dia diijak-ijak oleh orang do. Lalu kalau bolak-balik matur teng para kiai, aku mbok ijmi mbok sekuler lah. Cek bid'ah tetap tak hormati, tak fatihai. Bagaimanapun mafia di Indonesia itu dulu terbongkar bahwa Indonesia sudah kayak miliknya Cina itu ketika banyak intelektual Muslim yang ngerti peta politik. Sehingga kekuatan-kekuatan Cina yang menguasai pejabat Indonesia sedikit demi sedikit tergeser. Bahkan mafia-mafia kasus itu tergeser dari lewat intelektual Muslim yang mungkin mereka tidak santai. Tapi mereka yang punya kekuatan bisa membongkar, bisa melawan. Kalau kita melawan apa? Kau bisa nggak dilawan Rukin Mustafa? Karena kita sering punya orang-orang soleh yang paling pantasnya jaga gudang, supir. Memang dari segi kesalahan harus kita hormati, pasti kita hormati. Tapi kamu juga sadar hidup itu tidak sekedar dengan kawan, ada lawan dan lawan ini butuh kompetisi. Dan itu hanya bisa orang-orang Islam yang punya ghirah, punya sentimen, punya kepekaan sentimen. Luwih dosa meneh sing sugih ra sentimen parah meneh mergo wis mampu ora bergerak. Lah anak Rukin Mustafa dosa kok meneh sing luwih sugih luwih dosa. Dan ini menjadi masalah. Saya itu istikharah berkali-kali. Masalahnya umat Islam itu di sini. Yang soleh sekalipun itu tidak punya sentimen, tidak punya ghirah. Dan itu saya baca di Ihya, di kitab-kitab yang orangnya itu sufi-sufi. Tapi ternyata cara pandang sama dengan kita-kita yang modern. Islam itu harus punya ghirah. Coba zaman baca saja, tidak usah jauh-jauh, baca saja peta Indonesia. Dulu kayak apa kuasanya bos-bos dari Cina. Ketika Islam kuat, sehingga di akhir Soeharto banyak umat Islam yang jaga. Kemudian mulai Cina tersingkir. Kemudian umat Islam banyak yang kaya. Tidak aneh sekarang kalau pengusaha Muslim soleh kaya raya. Dulu kayak mohal, kayak apa? Mohal.
Kulo nu menangi sih, kulo ana camat gelem salat ku kiai sak daerah senenge ra karuan. Saiki camat salat biasa, tahlilan biasa. Bisa koyo aneh, ana camat kok apa? Salat. Ternyata ini berangkat dari giroh-giroh, kesalahan-kesalahan yang punya giroh. Jadi sampai wong Islam di bawah ketiak, di bawah kekuasaan non-muslim. Atau dalam konteks internal Islam, jadi sampai Islam soleh, di bawah ketiak Islam ora soleh. Kulon di pengalaman tragis dalam hal ini. Kulon di konco saat ini setengah stres. Gara-gara dia santri soleh, melarat kerja jadi supir Cina. Suatu saat Cina ini bangkit. Kalau hasil saking bagusnya bingung bengi-bengi ku golek lonte. Dia ini tinggal golek nomor supir. Oh ya toko mater teror ini aku bengi. Dia santri gak golek dipecat, golek no santri. Udah dia kodok kulon benar. Lek bener jenengan fatwa fikir haram. Dan ini cerita betapa soleh-soleh yang tidak memaksakan diri ber-SDM, tidak memaksakan diri mandiri itu punya akibat yang buruk yang dialami teman saya. Piring Jepang gak apa-apa kan orang-orang. Enggak, ini kalau cerita mawon, betapa kita yang soleh harus punya watak, punya mental kompetisi. Ya? Kalau enggak kita akan begini terus. Sebab itu mungkin sekali orang-orang soleh ini hadirnya bisa ditompo kangelan karena tingkat girohnya rendah. Kita bukan menanamkan kebencian, dan ini kompetisi. Kenapa kompetisi? Kulo nu anyaran Kiai sama tak ceritani. Saya 2005 bapak wafat. Setelah beliau wafat anggar ana tahlilan, ana apa-apa sing diundang masyarakat itu kulo. Kulo nu anggere teko tepat jam 6:30. Niku wong-wong mesti teko jam itu kurang seperempat. Itu biasa, kiai-kiai pura dhisik mesti terlambat. Kiai di desa saya itu 3. Rata-rata dia ada terlambat. Pas kulon itu kalau teko awal terus sampai 3 kali. Ngomong sesuai sungkan, masuk kalah di sini Gus Ba. Sesuai tiang-tiang takon. Ora tersinggung Gus jenengan teko awal ora ono kancane. Agama zaman akhir nasibe kalah ambek tiket bis, ambek tiket pesawat. Kalau sampean alasannya lugu, saya itu marah betul. Kalau sampean alasannya awam yang jujur, jangan awam yang sepihak. Ini melecehkan agama. Saya sangat tersinggung. Selama ini bapak saya mentoleransi kalian karena disangka kalian tuh awam, tapi awam yang kriminal kata. Coba kalau urusan agama sama terlambat sampai 1/4 jam, setengah jam. Yang awam pula dan orangnya juga sampeyan. Kalau beli tiket jam 4 untuk beli pahala kencana atau bis apa ke Jakarta. Setengah 4 itu wis ning Lasem. Daerah saya itu kalau beli tiket mau ke Jakarta lewat Lasem. Misalnya berangkatnya jam 4, setengah 4 sudah di agen. Beli pesawat check-in sebelum 1 jam. Kenapa selalu kalau dalam hal agama kok terlambat? BLT mana sampean sak jam sedurunge santri subuh. Lu kalau sampean awam total saya tidak tersinggung. BLT yo terlambat, tiket bis yo terlambat, pesawat yo terlambat. Oke, agama juga apa Ini tidak ini kriminal. Itu dosa sadar. Berarti aturannya agama kalah mbek aturannya Cina. Cina di aturan tiket nak terlambat hangus. Kowe wedi. Lah saiki misalnya pangeran ngandani ibadah hangus karena terlambat. Awam mureng-mureng tenan. Saya mboten wani terus wedi tenan. Pokoke saiki cekeli, satu sitok pangeran jo kalah mbek tiket bis. Wis iku tok sapa ilmune wis ora angel-angel ora dalil-dalilan. Ya ini contoh zero. Contoh apa? Contoh zero. Mungkin kalau kita sebagai soleh yang pasti ya biasa saja melihat fenomena itu. Mana kalau ngaji itu putih-putih tepat waktu. Tak hormati betul. Saya dengan tiket pesawat juga hormat, dengan tiket bis juga hormat. Masa ngaji saya nah, harusnya lebih hormat. Lu kalau nak ngaji teng mriki atau budi-budi. Misalnya ngantuk nggih ngopi tenan. Misalnya ada di duit tenan, pas ngaji kudu ayam, tak ilmu tenan. Betul kok ngomong ngaji ngantuk wango, baru halamane ra roh golek-golekan. Kriminal, napa? Kriminal. Uang apa tuku rokok wae roh regane sakmene, dhuwitku sakmene kok kembali sakmene susuk tak bareng ngaji halamane ra roh. Kriminal, napa? Paham, swargane ditutup. Gus terlambat, paham. Biar tahu ini contoh hero. Dia contoh apa? Dan hero ini pula yang diterapkan, yang dilatihkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau bolak-balik matur, ketika para sahabat itu cengeng karena tangannya luka,
karena kakinya luka oleh perang atau oleh sebab nopo perang. Mereka cemen matur ning Nabi. Jawab Nabi enak. Diwarai Quran iyam taskum korhum faqad masal qauma korhum. Wong kafir lho gendo-gendo iku wani luka. Mau demi kekafir. Kowe jare demi pangeran luka samune gegerem gak karu. Kulon saat ini di jamaah teng Bojonegoro. Saat ini sebagian pun tahajud. Gara-gara mandi, oleh merokokasi kulo mandi. Maling ayam, maling pisik, maling mangga, maling pelem, maling copet dan sebagainya. Itu setengah papan itu tang, yo rakane ben katokan cekak nyolong pitik. Wong kowe trimo tahajud kok sambat kanyet ben. Jadi Allah itu sering punya tradisi, orang dolim itu dibikin satu perilaku. Kemudian perilaku ini sebagai kaca bagi orang soleh. Lho kalau kadang iya yo wedi. Artinya wedi ku iso mangan ta ora? Ngiyai yo ngeten ora pati prospek ngeten. Kadang yo wedi. Secara basarnya kadang kula wedi. Tetapi kalau nak mikir-mikir lah iya. Bisnis prostitusi ora mesti prospek. Wong sing dadi lonte puluhan tahun kiri pirang-pirang lho sing istiqomah ya akeh. Kok kita dadi ngiyai ra prospek ora wani istiqomah. Wong sing dadi wong nakal iku akeh sing tetep kiri tapi istiqomah. Kita dadi wong saleh kok mutung. Masalah musuh nggih ngoten, kita jadi kiai mungkin dia musuh, ada yang benci menawa sing latihan nyantet barang macam-macam. Tapi coba kalau sampai jadi bandar narkoba, ngadepi polisi, ancaman hukumannya seumur hidup. Sudah gitu persaingan antar bandar narkoba, rawan ditembak, rawan ditelikung. Toh berani, mereka menantang nyawa berani. Kita dadi wong saleh gak dinyali, gak dinamo. Ono ninja wedine ora orang pelor diuntali gegere ora karo. Dokumeran Pak Wae ninja niku kula santri kula kadang kula penggemar kula ge kathah. Gus maca-maca apa tak nguntal apa. Aku campur. Cangkem kiai sibuk latih. Yo biasa wong maksiat-maksiate wani mati kok aku dadi kiai ra wani napa? Mati. Banggone aku wong saleh model apa? Aku wong saleh model. Kan kula kiai kok wede, Pak wede. Gara-gara itu tadi, Allah punya tradisi membandingkan wong soleh dengan wong zalim. Termasuk ayat paling populer gini, wong intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah malah ya. Kalau kamu merasa luka karena perjuangan, orang-orang nakal juga luka karena perjuangan. Toh mereka berani. Masa kita yang wayar turjuna minallah malah ya. Kita rojani Allah gak wani. Kalau ini cerita tentang jamaah ngaji kula. Wong ra gelem kaji di dhuwit iku medhit-medhit. Wong kaji regane mok 3.000. Kaji paling banter Rp4.000. Jek larang dhuwit parkir. Lah kok mboten semono. Nak umure wong rata-rata 60 tahun. Kaji mok 30 juta. Sampeyan nabung sedina 3.000 iku sak wulan iku entuk 30.000 nggih. 3 kali 3 90.000. Nak sak wulan entuk 90.000, 10 wulan niku wis entuk pinten? Sinten? 900. Peng 60 tahun niku berarti kaya di duit 3 juta. Di wong nak sedina buat duit 3.000, 60 tahun di duit 3 juta. Kaji mok 30 tahun, berarti regane kaji 1.500 Mas. Ras 3.000 batal. Regane kaji mok per hari 1.500. Makanya kula sering diskusi mbek para kiai, cobalah umat ini dilatih rasional. Makanya ya, mandu agama itu harus bil ilmi, ojo mbok kira tok kuasi gajaran ngene-ngene. Kita harus mandu lewat ilmu. Misalnya supaya sifat kikir itu hilang, katakan kaji itu lebih mahal ketimbang uang parkir, ketimbang uang mlebu terminal, peron. Wong TV Vision iso gawe sponsor lebih mahal timbang uang napa? Parkir lebih murah timbang uang napa? Kalau gue hitung satu hari itu 2.000, apa 3.000 itu saumurmu di duit 1 juta. Dan anak kaji 30 juta berarti kaji regane per hari mau 1.000. Lu ngono kehilangan 30 juta gegere ra karo. Ngekeki pangeran 30 juta berarti zaman padha karo nyumbang agama per hari hanya 1.500. Ini contoh hero. Akhirnya kita malu, misalnya malu. Aku di mobil regane sakmono, aku duwe omah regane sakmono. Jadi agama itu dilatih hero itu lewat perbandingan, termasuk perbandingan. Lah soleh-soleh gini itu yang paling minim, paling nihil di mayoritas umat Islam. Mulane rawan hajine ra ditampa. Mergo ora ana hero blas, gak ana sentimene. Kula sebagai wong alim nggih, nak jam 3 bengi mlaku-mlaku teng kota napa kluyuran.
Nak wong nakal bengi-bengi di aktivitas. Niku kula nangis. Nangis kula. Ya yo kadang sing saleh itu sing nakal wani di aksi nganti malam hari. Sing saleh malah do kemu. Wong nakal wani tukaran, preman-preman wani mati tukaran demi perjuangan jaga teritorial. Kadang kita dadi wong saleh ku cemen. Wedinane ra karuan. Sampai awake dibentengi fisik, dibentengi jimat. Macam. Antara kula wis ora usah wedi. Iya begini. Ini contoh-contoh kira lho, kalau tidak dalam konteks apa, contoh kira. Kenapa orang soleh itu kadang hajinya masih susah diterima? Karena kesalian ini tanpa nopo. Itu Imam Ghazali pernah cerita di Ihya, di kitab Afatil Usilah, sampean cari nanti, kitab Afatil nopo Usilah. Ini beliau cerita, ada satu perkampungan. Orang satu kampung itu soleh semua. Gimana kalau siang itu puasa, kalau malam itu tahajud. Tapi di saat itu masih ada nabi, sehingga masih ada wahyu. Allah memberi wahyu kepada nabi itu, katakan pada penduduk itu bahwa saya tidak ridho ke semua mereka. Nabi itu kan bingung, ngomong soleh kabeh gak diridani. Terus nabi itu takut pengiran, kenapa ya Rabbi? Jare pengiran, karena gak pernah kepengen radisekno Islam di seluruh bumi saya. Artinya gak dikira, dari Imam Ghazali gak. Dia ini pokoknya asik ibadah neng kampungnya, asik nyaman neng kampungnya sudah. Dia tidak pernah tersinggung saat misalnya moro desa liya, misalnya moro kota baru. Piye to? Bumi ini kene tetep ae pangeran. Lho kok pangeran ra disembah. Lho wong ning kene ya tetep mangan rezekine pangeran ora disembah. Kurang wajar tenan. Harusnya setiap umat Islam itu punya kira begitu. Misalnya kampung sini soleh. Kampung Wonokromo soleh, tapi kamu kemana ada kampung preman, nanti kamu tersinggung. Lho ning kene lah wong kaya ning bumine pangeran. Ning kene lah wong ra mangan rezekine. Kok pangeran gak diurusi ku piye? Kita harus punya kira begitu. Kemudian lewat hiro itu mungkin kita punya keputusan, ya sudah. Mungkin prosesnya belum ada yang dakwah, ya sudah saya yang dakwah. Kalau saya tidak mungkin sudah, saya jadi donatur pada mereka yang dakwah. Itu namanya punya apa? Hiro. Kalau orang Amerika saja punya hiro untuk mengembangkan demokratisasi di seluruh penjuru dunia, masa kita tidak punya hiro untuk mengislamisasi di seluruh dunia? Kalau orang-orang narkoba ingin mengedarkan narkobanya di seluruh penjuru, karena biar tambah laris, masa kita tidak ingin mengobarkan semangat Islam di seluruh? Nah ini sing mari soleh kriminal, itu ora tau tersinggung blas. Ketika maksiat ning dindi iso dikembangno wong dolen, kita wong soleh ora tau ngembangno kesah. Iku sumare hajine ra ditampa gini, salate ra ditampa. Mulane kula mulang teng mriki nggih nyaman, tak anggem mawon kula wis nandingi wong dolen duwe sel-sel kesalehan. Mulane kula ben kowe tanggas sampe kula tak ya maksude ben ora sampeyan asal usule. Gamane nak wong dolen iso duwe cabang kedoliman, mosok wong saleh ra duwe cabang kesolehan kok repot to kek nerangno kok kowe wangel. Mulane Mustafa ngomong kowe saleh ora ngrasa dadi wali nek ana takok ngomong. Nek dibaptis ngene ben umat saleh maksudnya. Tidak biar sampean tahu selama ini kita cukup iktifak soleh, tapi soleh pasti. Dan itu kriminal dalam hukum Allah karena jelas-jelas dalam syariat Islam ada amar ma'ruf nahi mungkar. Kamane ana nasrul Islam. Dan Allah mencontohkan lewat tamparan-tamparan wong zalim. Misalnya wong zalim badan narkoba pusat duwe cabang ning dindi. Niklab pusat di cabang ning dindi, bar pusat di cabang ning dindi. Lho wong saleh kok engko wah amar betutut. Wis ngono jaman tukaran mbek bojone. Bantukaran diadu adol tawakal. Wes nang dunya sementara, kere lah. Malah agama digawa-gawa go alasan kere. Kita miskin mah enggak apa-apa, tapi kalau tidak bisa berjuang itu haram. Kulo nu melarat kuat. Tapi kalau karena melarat tidak bisa berjuang itu yang kita nangis. Jangan salah paham. Saya miskin itu kuat. Kita tidak apa-apa miskin. Tapi kalau miskin yang menghalangi kita berjuang, kita harus nangisi. Karena wis parah, wis lampu merah. Nah, miskin nganti rasa berjuang wis lampu napa? Merah. Maksudnya kalau didono cirine kenapa wong-wong itu ora ditampa haji? Karena kadang kesalahan mereka tanpa kayak satu perkampungan yang soleh semua, tapi Allah memberi wahyu bahwa ibadah mereka tidak diterima. Karena kan, lah ini semenjak ngaji ini kan kalau mulai anak musim haji karena ini bulan Muharram, mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram ya. Itu sampean biar tahu peta masalah di kersane Allah. Sampai kudune tersinggung, kalau gardu bisa di mana-mana, kalau bar bisa di mana-mana, gon maksiat, kenapa kesolehan tidak bisa kita harus ikut terlibat mengedarkan kesalehan. Kalau ekstasi bisa beredar sampai ke SD, bahkan ada sebagian informasi sampai ke kampung-kampung, sampai lewat sel-selnya. Kenapa kita tidak punya sel-sel kesalehan?
Paham? Dan kita tidak pernah tersinggung, juga tidak pernah ngerasa ada apa-apa. Ya biasa-biasa wae. Bagaimana mungkin kita mencintai Allah dengan yang dingin-dingin saja? Nak pacarannya aktif, SMS. Bariku nawani jasa. Mbak pangeran malah biasa-biasa. Wah, senengnya ratenanan menjaluk. Oh, tak elek. Kenapa? Lah, aku cuma kasih rapi topo. Buatan itu nanti, buatan kuyan. Mana mulai saat ini tobat gitu, janji bekulon. Mulai saat ini apa? Ada kesalahan-kesalahan kita dalam kesalahan. Wes soleh, wes iso sah. Dan fatal mangsal. Dan itu Allah memperingatkan lewat sel-sel kezaliman, lewat perilaku-perilaku kezaliman. Ada suatu iyam saskum korpun, fakod masal kauma korpum. Kalau kezaliman saja punya sel yang kemana-mana, bisa mengedarkan ekstasi kemana-mana. Majalah pornografi loh ke Jakarta, itu beredar untuk biduan, untuk tinti. Masa kesalahan gak bisa beredar kemana? Itu tamparan ketika kezaliman bisa ekspansi, bisa mengedarkan kemana-mana, masa kesalahan dingin-dingin saja. Melamin kemulan. Nah ini kesalahan sehingga dicintai Allah. Mulanya ciri utama Nabi mesti tahu perang dengan kezaliman. Mulai Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim api-api Nabi. Usah uribu-uribu ngalami perang. Nabi Muhammad apa menang. Sayyidina Umar ekspansi sampai ke Eropa Timur, Asia Timur. Karena kalau bandingannya dengan ekspansi kezaliman tentu itu menyinggung. Paham ya? Jadi gamane gak ana sejarah wong saleh itu dingin-dingin saja ora ana. Lha apa direwangi pedagang India temangsang ning Aceh, nara demi nyebarno napa? Islam. Mereka juga punya keluarga. Tapi nyatanya demi Islam mereka rela meninggalkan keluarga untuk nasrul Islam. Nah, kalau nuruti nafsu ya seneng nang omah. Lha apa moro yo. Kalau di Wingi Amanten terus teng Bojonegoro. Saya itu kalau akhir bulan itu teng Bojonegoro. Tadi ya jam segini saya nasi ngajar di sana. Padahal ya itu tadi, kalau ingin cerita anak saya itu sakit 10 hari. Kemarin saya ajak ngasih ke Bojonegoro. Karena mau saya tinggal ke Jogja. Itu harus dilatih. Orang itu harus melatih diri berjuang. Berjuang diri utamanya memang berat karena meninggalkan keluarga. Tapi ya sama bandar narkoba juga meninggalkan keluarga. Toh mereka bisa ngedarkan kezaliman kemana? Kok kita kesalahan enggak? Nah, ini salah yang kriminal. Salah yang menurut cerita Imam Ghazali ya ada riwayat Allah dari ridho sama mereka. Kora tahu di sentimen agama. Bandingan dengan nabi-nabi dulu itu begitu. Setiap melihat kezaliman dia janggal. Mereka janggal, nabi-nabi itu janggal. Lu mangan rezekine Allah kok Allah ora disembah. Sing dipanggoni bumine Allah kok ora disembah. Bangun menungso ta ora menungso. Kita enggak biasa-biasa ae. Roh kezaliman di mana-mana biasa bae jare urusane dhewe-dhewe. Ya wis suwe urusane dhewe-dhewe. Tapi kemudian masalahnya kan wong dolim sing mbok anggap biasa-biasa wae duwe channel, duwe akses ning daerah kesalehan. Lah akhire sing saleh ra jajah ning daerah dolim, sing dolim jajah ning daerah saleh. Lha iku sing malah kita asline. Akhire generasi saleh pas wetok sentek. Mergo anak wis kejajah kezaliman. Anak mulai seneng pornografi, pornoaksi. Kowe ora tau jajah anake mereka, jika anake mereka tetap dolim, ekspansi anak melok do. Kowe ora tau pun diridani pangeran kok cap apa. Pun niki tenan lho niki mboten guyon niki. Niki sing ngaji sing rontok serep, tapi tenan ono tak diri maksudnya wonten tenan. Nah, kula paham. Badhe niki kula ngaji sing ngaji kedua ini, sesi kedua ini khusus tentang membangkitkan mahabbah ning Rasulullah. Ini kutipan sange Ihya tenggene keutamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor niku guys 312 ya, 312. Sing fotokopi setunggal iki. Alhamdulillah masyaallah. Boleh. Baru ya anak Umar bin Khattab berarti nomor berapa gitu? 5 gitu. Nomor 213 baris ke-5 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cek tasrek ora? Wis ora tasrek. Ngerti Islam. Nakar kan piro dina apa Jumat Setu? Ahad berarti cek tasrek to. Sesuk cek tasrek. Mergo rugen ora kaji ben melok. Lah ngaji ngene iki yo nglawan setan, paham ya? Anggap bae kembalang jumroh saiki. Mergo padha-padha nglawan apa? Itu ada seorang ulama di wiridan khusus melindungi diri dari setan.
niku metu ke masjid dipedhuki setan. Hasil intine cerita ngene Pak Rukin, kula niku setan. Lha napa tan? Kula gadah kompensasi politik mbek jenengan. Syaratnya sitok wiridan niku diajarno ning sinten-sinten. Nak jenengan ora ngajar wiridan niku kula jamin ra bakal tak godhog. Jare Ki Rukin pinter. Lah aku anut kowe berarti katut setan. Demi Tuhan, kebaikan ini akan saya ajarkan ke siapa saja. Ciri utama kebaikan diajarkan. Ya kata teori tadi, kalau kezaliman bisa mengembangkan kezaliman, mengajarkan kezaliman, kenapa kesalehan malah ditutup? Enggak diajarkan. Kesalehan itu harus dikampanyakan. Karena kezaliman saja pakai promosi, pakai Mana ngandel kula. Mulane urip sing gagah itu. Wah akhire lah kok sing gagah. Lah nak kira iso gagah ya ora kira gampang to. Ojo teman-teman. Kula nate melarat iki gak tau teman-teman. Ya sing sedengan lah maksudnya. Ya tak rugen sedengan. Mun dari masalah kaji Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tambah mahabbah kita kan. Wa ruwiya ana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami'a ba'da mauti Rasulillah. Ya niki tentang Umar bin Khattab. Yabki engkang nangis sapa Sayyidina Umar. Wa yaqulu lan dawuh sapa Umar. Niki dawuh teng depan jenazah Rasulullah. Atau dawuh sakwise Rasulullah napa wafat. Niki dawuh Sayyidina Umar. Ini sangat dramatis. Biabi anta ummi ya Rasulullah. Demi bapak ibu kula ya Rasulullah. Kemane saya siap jadi tebusan engkau ya Rasulullah. Laqad kana teman-teman ana apa jibun apa kayu. Tas tubuh kang khutbah panjenengan anasa ing manusa ali ngatas jibun sing sakniki mimbar. Sing sakniki tesih teng Madinah niku. Kenapa yang termasuk abadi sampai sekarang itu mimbar? Paham begini, saiki ning Madinah yang masih napa? Mimbaru napa? Rasulullah. Karena di antara mukjizatnya Nabi yang muncul setelah wafat ya bentuk mimbar itu. Nggih, napa? Mimbar. Artinya karuan Al-Qur'an karuan nggih. Artinya di antara benda mati yang menunjukkan mukjizatnya Nabi itu mimbar. Ini ku suatu saat Nabi niku gawe mimbar darurat. Ini mimbar sing sakniki mimbar elek lho, mimbar darurat rin. Walhasil Nabi khutbah mriku kene. Suatu saat ana Bani Najjar tukang kreator kayu. Cara saiki wong Jepara Bani Najjar. Lan Bani Najjar tukang napa Walhasil nyarano ya Rasulullah ini tidak layak untuk seorang engkau. Engkau itu pemimpin awalin wal akhirin. Masa mimbarnya gini? Mau saya bikin mimbar yang lebih bagus. Karena Bani Najjar itu pintar ngukir kaum Jepara. Akhirnya mimbar yang itu disingkirkan. Lalu sahabat itu roh nangis. Karena mimbar itu nopo keberatan saat ditinggalkan Rasulullah tidak dipakai nopo. Akhirnya Nabi matur ning Bani Najjar ya sudah pakai mimbar itu. Ke mimbar itu kasihan nangis mergo ora tanggo napa khutbah. Itu kenapa sirrinya mimbar itu yang diabadikan karena itu diantaranya pernah meninggalkan mukjizat yang disaksikan oleh banyak sahabat. Jadi tidak mitos, tidak satu dunia khayal yang disaksikan banyak napa sahabat. Jadi terus diulang lagi oleh Sayyidina Umar. Falam maka turun nas. Monggo sumangsane akeh sapa anasu manusa, ittakhot ta monggo ndamel panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Gamane nggih mimbar sing luwih lek, luwih megah, ya luwih dhuwur barang. Mergo ben wong akeh tambah krungu. Fa anna mongko nangis. Apa aljatu apa mimbar kayu sing bekas sing ape dibekasno. Li firaqika krana pisah ning jenengan. Hatta ja'alta singgo damel panjenengan nyadar ing tangan panjenengan ali ing atase mimbar. Fatakana mongko anteng apa mimbar. Fa ummatuka mongko te umat panjenengan iku kanat ana apa ummatuka iku aula luweh berhak bilhanin kelawan ditangisi ile kamaring sira. Lama farok taun sebangsane misai panjenengan gum ing anas. Jadi gamane ngene. Ini juga zero lagi masih sepakat. Kayuwe ditinggal Nabi nangis. Kok kowe manusa biasa-biasa? Wah. Ya ana ulama sing ora kajar. Tuwinggal mati sapa ora tau nangis. Ana wong kula mboten nate ra jenengan nangis. Foto-foto aku nangis, tak nangis iki Nabi wae apa. Mergo dekne tersinggung nek iso nangis wong liya sementara dhek rong tau nangis iki Nabi apa. Ya ana ngono iku ya ana. Bi antau ya Rasulullah lakot balar. Teman-teman tumuka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dawane ing kersane Allah. Anja ala ta'ataka ta'atahu. Faqala ajla min qa'il mayuti Rasulullah faqat atau Allah. Biabi antau ya Rasulullah qad balakum min fadilatika inda an ukhbira an akhbaraka bil afi angka qabla ayyukhbiraka bidzambi. Sedurunge cerita jenengan salah wis cerita di sepuro. Faqala ta'ala afa wa angka lima azin talaku.
Bi antau ummi ya Rasulullah qad balagha min fadilatika inda an ba'atsaka akhirul anbiya. Tapi wazar karo kafi awali. Faqala wa idz akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka min Nuh wa Ibrahim. Bi antau ummi ya Rasulullah qad balagha teman-teman tumuka min fadilatika inda an ahlan nari sak temene penduduk neraka ya waduna seneng sapa ahlun nar ayakunu qad atauka. Yen to ana sapa ahlun nar qad atauka teman-teman to sapa ahlun nar ka ing sira wa hum hale utai ahlun nar bin atbaqi ana ing nisor nar. Yu adzabuna yaquluna ya letana ata'na wa ata'na rasul. Bi antau ya Rasulullah la ingkana Musa bin Imran atau wa hajaron. Musa bin Imran diparingi watu sing tatafat jarumin bil anhar sing iso milekno badi. Fama dza bi a'jaba min asabika iku jek heboh napa jenenge driji-drijine panjenengan naba min halma. Nalikane napa jenenge mancur minha sange asabika apa alma usani. Sallallahu alaihi wa antau ya Rasulullah ingkana Sulaiman bin Dawud atau wa hurri. Diparing angin hudu sahru warwahu napa? Sak pelayonan padha karo pelakon sak wulan. Fama dzabi ajaba minal buraq. Mergo buraq tetep luwih cepet. Mergo angine Nabi Sulaiman niku padha mek perjalanan sak wulan. Lah nek buraq bertahun-tahun mergo bandingane hanya semalam sampai tok Allah napa? Mahfud sampai tok Sidratul napa? Muntah khina sareta lumangsane mlaku panjenengan alaihi ngatasi buraq ila sama isabia. Suma saleta mongko nuli salat panjenengan asubka ing subuh min lailatika bil abtah. Saking abtah pokoke tak ana Mekah wis mulai. Sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah ing kana Isa bin Maryam. Isa bin Maryam diparingi pangeran ihya al mauta ing nguripno wong mati. Fama za bi a'jaba bin nasat al masmumah. Saking wedhus daging maksudnya. Sing wis diracun khina kalamatka. Bahwa ya te wedhus maswiyatun wis digoreng utawa wis dibakar. Faqalat lakat dzira. La taqulni fa inni masmumatun. Aja mangan sira ning ingsun fa inni mung sak ingsun masmumatun. Iki saking senenge Sayyidina Umar. Isa nguripno wong mati ku gampang. Wong jenazah iki utuh. Iki napa? Iki hebat jenengan. Kok sampel wedhus wis dibakar. Cek total pisan. Jadi Sayyidina Umar nganya Nabi, "Saka tunggal jenazah piye wae wong iki utuh." Iki napa? Utuh. Jadi lebih gampang ya, cara tangi potensi ini cek gampang. Ini wedhus mau dagingnya tok. Dibakar iso ngomong, padahal wis protol. Wis dibakar bisa. Mulane. Jadi intinya hebat kan Nabi Muhammad dari Sayyidina Umar. Ya ngomong dhewe ngono ae. Oh, iki bukti wira ngono ae napa? Iki kan Nabi sahabat, tapi Umar ngomong dhewe. Iki bolak-balik bukti zaman ora isen piye. Wong Islam saiki misale demam Michael wis mati wong golek gigi. Ora ana golek sisi hadis Muslim. Lha ngono kok ora harus tersinggung. Paham ya? Wong pancen strategi ora napa? Utek wis elek wis ora ngarani. Utek nek elek ora ngarani napa? Ora ngarani. Kulo nu mboten sombong. Kulo mau mantep tenan. Wae wis warga man. Kulo nu nganti sak iki tiap rezeki niku Quran. Iki Quran mushaf mboten Quran tafsir. Kaca-kaca ora takok. Lah ya lek dinane sak apal Quran men tuku Quran, mbok tuku tafsir sing gedhe-gedhe. Jawab enak. Tafsir ora ate wong alim. Aku yo ngalim ngarang iso kok tuku tafsir barang angger wis cukup ya wis. Lalu gak ada tafsir paling berapa judul ngono. Lah nek tuku mustaf tujuane. Yo nunjukno seneng. Pokoke aku nunjukno ning pangeran aku pertama rezeki eling go mek Quran yo usane seneng. Yo ora tujuan opo. Seneng kok dia alasan namanya. Tapi ada nek ana kalung bojo alasan apa? Seneng. Makhluk ngene tuku ana kalung larang-larang. Kita punya gira. Bojomu ora makhluk ora jelas. Ora wong wedok sing ditakdir rabi mek kowe ngono. Gua asal usule piye ora jelas. Baro kaya piye ora jelas, penting diutus nabi kon rabi kan. Iku nak mbok tukokno gelang rega 3 juta, kalung 2 juta, wis 6 juta. Quran iki mushaf regane piro? Ngono kadang takok sing murah pundi. Ngono ora tau tersinggung, nek utek elek ora tau tersinggung. Coba ya, nggih kula nu faktore kepengin mboten tersinggung mawon, pangeran ben ora tersinggung. Lan kula niku pokoke amal-amal sing dadekno parek pangeran kula lakoni. Senajan terus sing lucu-lucu manjen kula ora siap sing berat-berat. Artine ben ono unsur laibun napa? Kula Quran kula niku. Jadi kula nak pengen ngekeki kanca kula sing sowan kula napa nak sing ketok seneng Quran kula sukani tunggal. Kadang wonten tamu nggih kula sukani. Yo mulai sing seri awam, misalnya wong awam sing gede-gede sampai sing seri menengah, sampai sing seri hafid sing ngangkek disai niku. Niku duwe kabeh lho. Nggih kathah ora terus. Nah itu faktornya ya zero saja.
Kalau kadang nak mikir lah yo, bojo itu makhluk ora jelas kadang tak tukokno kalung sampai juta. Konco makhluk ora jelas kadang kita hormat entek juga. Ini kita buah yang memandu kita sampai disenengi pangeran. Kok kita malah golek sing murah? Wis sitok wis cukup nganti udal-udalan. Ngono dua kok ning dhuwur jibat nganti subhanallah. Engko bareng nuju Quran yo ora eling Qurane, eling berkate. Ora kriminal terus iki. Ngono apa mlebu swarga kajilah ra ditampa ngenteni kesapaatan wong nemah. Amlane kena kepen resiko hakim ditampa terus ngajak wong sing riwan ditampa. Tapi sing wis geleman iki ora pati mati. Geleman ki potongane kok mati ora. Soale penting ngrasa lek utang jasa mbek wae sing nemah. Nah, kira rasa utang jasa ki mung gaji ora usah ditampa ditolak ora jelas. Ora kasih. Paham ya? Intine iku kok hira nggih, berangkate keng napa? Harus dilatih, hira harus dilatih. Iki Nabi Sulaiman nggih ngoten. La ing kana Sulaiman bin Dawud terus-terusane napa? La ing kana Isa bin Maryam pun terus wow. Ah niki sing paling badhe kula terangno sing masalah Nabi Nuh. Nabi Nuh dianggap pinter di sini Umar. Jadi dianggap Nabi Nuh kurang visioner, kurang napa? Visioner. Niki logikane kan ini lho sampean delok. Misalnya ini komunitas Bali, ini komunitas Wonokromo misalnya. Komunitas ini itu misalnya sudah ada pornografi, porno aksi. Sementara komunitas ini itu aktif menyebarkan pornografi, porno aksi misalnya ini contoh. Sementara sing komunitas soleh itu pasif. Jika komunitas soleh ora tau adol tasbih ning kawasan iki, ya ora tau dakwah ning iki. Sementara bocah-bocah nom kene sering menjajakan pornografi ning kene. Apa yang terjadi? Sing wong dolim jajah wong soleh sehingga berpotensi sing soleh utawa anak wong soleh katut dolim. Sing wong soleh iki ra tau jajane wong dolim sehingga sing dolim tetep. Lha iku sing mari Allah gak rido kene iku ora di sentimen blas. Mulane bener pangeran nggone cerita Isya. Allah gak rido blas masuk agar bengi ibadah dina poso. Karena ndak pernah menyebar kesolehan. Sementara tetep wae wilayah kejajah kedoli. Bagaimana kita diridani Allah nak model ngene iku piye? Sama nara percaya tekok nang narukan warung paling terkenal. Warung apa? Sing duwe oleh iman mbek kula nang. Mergo paling kula hormat wong nggih takok. Gus wong biasa oleh hormat tenan. Wong kudu seneng wong akeh sing jajan akeh. Lah tujuane apa? Ya nak akrabe aku wong benro nek sing di warung iki ro kiai. Lah nek aku ora menarik terus akrabe mbek wong dolim malah kenangane mbek kiai elek mbek wong dolim mah. Kita itu bisa kok dakwah dengan cara yang tidak sok niat itu bisa. Tunjukkan kalau kita hormat pada siapa saja yang berpotensi nasrul paham? Kalau baleni malih, kenapa wong-wong soleh sing gak digira, gak diridani? Wah logikanya jelas. Sampai hitung mau. Ini misalnya komunitas dolim. Ada pornografi, porno aksi. Yono pornografi nyata, adegan ranjang. Yono pornografi lewat media. Gawe tabloid pornografi. Ini kan tetap ekspansi untuk menjual karya porno. Iki sing soleh men klunuk. Ora tahu menyebarkan kesalehan. Akhirnya apa? Generasi anak sudah hilang karena terjajah oleh ini. Sementara iki ora tahu tersentuh. Lah anak ora kasil mutung terus kok Nabi Nuh ora kena ditiru. Mulane dari Sayyidina Umar nak ngenyek Nabi Nuh. Nabi Nuh bareng dakwah mutung, iki kon menghancurkan total. Iku dari Sayyidina Umar yo keliru. Akhirnya wong dolim ora ana sing lahirna wong soleh berarti gagal. Nak Nabi Muhammad gak dari Sayyidina Umar nak jenengan sae. Wong gento-gento wae mbok durungakno bapake gentola anak-anake berarti Kanjeng Nabi penuh optimisme. Makanya ketika mau dihancurkan Jibril jare Nabi mungkin bapake urung Jibril tapi anake iya. Karena Nabi aktif. Karena yang di sini kesalehan aktif dak. Mulane kula nu matur nuwun tenan. Kula nu bolak-balik matur. Nganti sakniki santri kula wonten wong Madura, kula nu hormat wong Madura. Nggih ben 1 Muharram kula badhe dolan teng Madura. Insyaallah sereneng. Kula nu duwe santri Madura sing asli Bali. Niku riyen teng sarang kula hormati tenan. Di Bali itu ada Islam itu gara-gara ada ekspansi. Iku wong Madura sing do dagang. Bareng setengah sukses ngajak ponakane adi. Madura kan gak peduli mbek adat setempat. Wae ge musala, di pinggire pura Allah. Foto ge musala kenapa? Pinggire wong Buddha cek Hindu itu astagfirullah yang muni astagfirullah. Lah wong Jawa kakan mudahana. Akhirnya apa? Generasi putu iku wis mondokne sareng ora sekedar Islam, ngalim. Jadi ngaji mbek kula. Kula hormati tenan.
Sampai saya beri bukti khusus. Mergo Islam iku piye wae ana iku baru kae ekspansi, baru kae aktif. Cek iku lewat pedagang, cek lewat penyanyi, cek lewat gento-gento pokoke walhasil Islam iku barokah duwe eksistensi iku baru kae wong aktif. Saiki misalnya masjid di Jakarta mungkin dibangun pakai uang korupsi, uang subhat atau dibangun pakai uang hasil artis. Tapi nek rupa masjid tetap jadi syiar Islam. Tetap ora pantes lah masjid digo haliloya. Ya ora pantes masjid digawe posko prosti. Artinya tetap ada eksistensi muslim karena dia aktif. Tapi nak kowe soleh pasif, tetap tempat itu sebagai bangunan liar atau tanah yang netral iso digo prostitusi, suatu saat jadi ke gereja, digawe Islam. Wong kowe soleh ora gawe apa-apa. Ada setengah zalim tapi faktanya gawe masjid ngono maksud. Piye artinya iki piye wae baru kayak aktif itu ada, paham ya? Baru kayak aktif itu apa? Ada. Mungkin saiki tobat wis sangko mental-mental pasif. Kudu tobat. Engko mulai nangis. Gusti. Ya ati semua ora lakoni tenan wis istighfar tok. Maksudnya lakoni tenan istighfar agak modal. Maksudnya lakoni tenan syaratnya tobat nglakoni kesalahan terus nomor loro prosedure istighfar. Tapi nomor 3 ku merombak napa perilaku salah. Paham nggih? Iki Nabi Nuh dibandingkan Nabi Muhammad. Nabi Nuh nganggo paham fatalistik. Yaiku ketika kaum ora nut dihancur. Lah Pak cara Nabi Muhammad ngancur kaum sing dolim ku padha karo juga menghentikan populasi kesalehan. Karena populasi kesalehan toh bisa beredar bahkan di komunitas wong dolim. Yaiku misalnya anak-anak wong dolim saiki dadi wis contoh gampang Indonesia baru kayak TPQ TPAN. Mungkin sing mulang yo wae kayak men macak. Mungkin yo mau itu wong seneng organisasi. Tapi karena satu perilaku aktif berapa juta orang yang bisa baca Quran karena TPQ TPA. Padahal ora duwe sanad maca tajwid, ora tau mondok ning gone pondok-pondok Quran. Artinya tetap baru kayak aktif ini ada berapa juta anak kita yang bisa baca Quran baru kayak TPQ TPA. Bahkan akeh sing wong tuane ora salat, terus anake bar TPA salat, patut salat. Akeh sing anake poso, bapake urung poso. Bapake poso mergo akeh anake. Intinya apa? Barokah dai-dai sing aktif gawe satu gerakan tetap manfaat. Malah dikritik ra ono sana, ting tak jual sih wong nganggur ngono wae. Ya gampang wis ugon mbek wong liya. Malah disaingi iki ora metode iki ora NU iki Muhammadiyah iki. Nek ngarepe pangeran ora ana Muhammadiyah, anane bener wis salah sithik. Ora ae. Wong kiai nek dhewe ngadepi pangeran yo mriyang. Padha meriang Mas Ki Wahabi Muhammadiyah ngadepi pangeran ya napa? Meriang. Sing ra meriang mung sitok wong sing berjuang. Mergo diitung syahid, diitung napa? Termasuk berjuang ngembangno Islam. Kulo sering diprotes. Gus Dina kok dekat sampai jamaah tabligh Muhammadiyah. Aku wong alim, rohku saleh ora salah. Aku iku sing goro-goro. Jamaah tabligh Muhammadiyah ana NU, ana LDI, Wahabi. Ya seneng iki ngapalo nama-nama iki. Paling kowe ku nganggur, aku terus tebarku jelas. Mergo kowe iku lah aku kan mikir kowe ora iso. Mau di pekerjaan tetap. Cara wong yo ning didi mulang yo ono sing ngrungokno. Dadi ra tempat aneh-aneh koyo kowe. Akeh aneh pantes nganggur. Mbok ilmu-ilmu lu mareni, mari ra mutu. Apa Imam Ghazali NU yo ora. Paham? Anggulan panjaran kiai niku pengurus-pengurus terus sowan kula. Gus jenengan derek NU. Nggih pokoke kula mbek NU nggih seneng, mbek Muhammadiyah nggih seneng, pokoke mbek wong saleh kabeh seneng. Aja ngoten Gus sing jelas. Lho jelas wong saleh seneng wong saleh. Ora ana jare sing jelas wong saleh seneng wong saleh iku mending justru sampean wong saleh sing sektari. Ajaran kesalehan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ngono nang le wa ala ibadi NU ta wa ala ibadi Muhammadiyah. Nak kula boten wani ngeleh wae mrene ngono. Wa assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Sholihin. Ya siapa saja sing napa? Makanya dak lewat ngaji niki harus ada punya gitu. Jangan sampai kesalehan kita kesalehan sing pasif sehingga akan menghancurkan napa habitat kesalehan itu sendiri. Lani bojo kula nu sering nangisi kula. Kula kuwatir kula setunggal nek sampean mati wis ora ana wong asik mulang Quran. Mergo asik mulang Quran itu ya butuh seni, ya butuh hiro. Lu ora entuk duwe entuk apa kok seneng kan ya aneh. Dan itu harus kita tradisikan. Di mana wong seneng bakas Quran, seneng asik ngomong ulumul Quran.
Karena sekarang ulumul Quran sudah diambil oleh ilmu-ilmu yang spesifik, kayak filsafat, kayak psikologi. Misalnya begini, contoh paling mudah. Kita punya ilmu tentang susah. Menurut ulumul Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan susah, kendali urusan di tangan Allah. Mungkin kamu sekarang miskin, Allah suatu saat memberi kaya. Kamu sekarang punya masalah, Allah setiap saat bisa mengeluarkan kamu dari masalah. Tapi ilmu ini sudah diambil alih oleh sebuah akademik spesifik. Misalnya fakultas psikologi. Sekarang ada psikiater, ada psikolog. Orang susah konsultasi. Pak, saya kok susah, sekarang miskin. Nah, itu kan hukum alam. Orang itu ya ada proses miskinnya, kadang ya kaya. Allah hilang. Allah kenapa? Hilang. Lah kok nak kena pakar seni. Kamu harus melihat yang indah-indah. Malah didono gambar porno. Paham? Lah kena wong nganggur, tinggal sekat ben lali, tinggal catur ben lali. Tinggal cara romanto, tinggal badminton. Ini kan bahaya, artinya itu repot. Tinggal santri ketemu santri, podo sumke tinggal jagongan. Kita butuh energi untuk mengkampanyekan lagi, mengiklankan lagi, mensponsori lagi ulumul Quran. Bahwa kita tunjukkan, bahwa kita sebagai orang Quran itu bagi. Kita nyaman. Kalau tidak kita kalah dengan yang begini-begini itu kita kalah. Oh, kok malah. Ya aku hafal Quran lah ya. Mbah hafal Quran rezeki kok aneh. Aku nyai lah tapi nak duit kok angel. Apa bukan iki duit. Lho kowe goblok. Kiai kok juga ngambil duit piye karepe. Uteke. Oh, jadi wong saleh gak bernyali. Jadi wong saleh bernyali. Mboten iki tenan, harus punya giro, harus punya apa? Punya semangat, punya sentimen. Orang harus punya sentimen, punya gelora cinta, punya macam. Juga harus punya aman. Mana kula nu PWD, P6 lah ngiyai iki PWD. Salah bolak-balik tapi PWD mah. Sak salah-salahku salah fitoat, salah dalam proses to, salah mengkriminal, napa? Serana taate blak, serana apa? Harus dilatih. Yaitu tadi, makanya tadi ngaji tadi itu penting sekali. Kalau setuju oleh pendapat Imam Ghazali, menceritakan satu kampung yang soleh semua, tapi semuanya dilaknat Allah. Karena mesti terjajah. Dengan kezaliman pasti terjajah. Orang pasif pasti terjajah. Jajal kowe tengok-tengok ning omah wiridan terus anak melarat. Engko Cina sing gaudange ora ono sing nunggoni ora goleki karyawan. Sing digoleki sing melarat. Lah omah iku ayo. Korban pasif nggih mboten. Kok pantese kon jogoku? Coba kalau kamu aktif. Ketok soleh, uripe standar. Terus kowe tok berkarakter. Sing wani sapa? Pemenek mencurang terus malah ora wani. Mboten iku tapi tenan nih. Enggak mungkin kesalahan yang pasif tidak dijajah, kezaliman yang aktif mboten mungkin. Mohal. Yo coba gampang lho, majalah pornografi. Yang asli terbitan Jakarta, kenapa sampai Jogja? Ya karena aktif diedarkan. Bahkan yang dari Hollywood sana sing gambar kelinci kuwi tok dinti. Sementara kita sing soleh muto topi ngene lho kakelan. Wong soleh wis ae merah karo. Oleh pasif wis enteng ah. Nah, ngono iki swarga. Mun marani tobat. Biabi antau mi ya Rasulullah qad anukun ala qaumi faqala rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayaru. Teman-teman maksudna sopono ala qaumi sampai donga utawa maksudna rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayaru. Walau ta'ala mun maksudna panjenengan ali nabi misilah la halakna kulluna. Umpama jenengan maksudna kula kados Nabi Nuh, wah kula rusak sedanten. Falaqat wuti adhru gegere jenengan tau diinjak-injak wa udmiya wajhuk raine jenengan nggih tau babak bel lho wa kusirat rubaiyatuka jenengan untune nggih tau sempal fa abe ta antakula illa khairan jenengan boten nate ndongakno teng umat kecuali baik fakulta wa maghfir liqaumi fa innahum la niku iki nunjukno nabi itu visioner. Apapun kecewanya Nabi dalam proses dakwah, beliau itu optimis suatu saat proses dakwah itu pasti berjalan lancar. Sehingga akhirnya Mekah jadi negara Islam. Umpama Nabi pasti kumutung kayak Nabi Nuh, habitat kesalian punah. Meskipun kezaliman ya punah, tapi kesalian kan juga punah. Berarti kan kosong-kosong ke satu-satu. Intinya tetap kesalehan tidak menang. Coba gara-gara Nabi aktif dakwah, dengan penuh dedikasi, penuh kesabaran, akhirnya Islam menang di negara Mekah, di Medina, sampai liyuzhirahu ala dini. Iku barokah aktif. Intinya barokah apa? Aktif. Ya barokah penuh perhitungan.
Mulane Sayyidina Umar nganggep Nuh kurang nampa perhitungan. Nek dikomentari, wah Nabi Nuh kurang perhitungan. Nah, jenengan gepol sang gampane ngono. Mulane diterusno. Bi anta ummi ya Rasulullah qadit tabaka fi qillati sinnika wa qasri ummika ma lam yattabiduhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Umure Kanjeng Nabi mok 3, umate jutaan. Dakwahe Nabi Nuh 950 tahun. Mok sing iman mok 80. Nggih, 80. Nabi Nuh dakwahe iku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa? Berarti dakwahe Nabi Nuh pinten? 950 tahun. Iku sing iman mok 80. Nabi Muhammad mok 3 tahun. Iku wae mulaine mok umur 40. Berarti mok 23 tahun. Tapi umatnya jutaan sampai sekarang itu baru kayak aktif, baru kayak berdedikasi. Lu aktif itu penting. Kulo ngrasakno teng awak kulo piyambak. Kulo nu mulang Quran mulai umur 17 tahun. Sakniki umur kulo meh 40. Mbek kiai sing wis umur 3 tahun muridé wae ndi. Mergo amen mulang kulo teng ndi mulang. Mulane kulo nak ngajak santri kulo, kowe iku santri tapi sering prai. Lah jenengan tidak, lho tetep aku ora prai kok. Aku mulungane Yogya ya mulang. Misalnya aku prai ning kene mulang ning Bojonegoro, dadi sing prai tetep kowe, nek aku ora tau prai yo. Dadi sregep aku ngene. Lho kula prai ning ndi to? Misalnya saiki santri kula ngrasa prai, kula mulang teng mriki. Mriki ngrasa prai, kula mulang teng omah. Aktif paham? Ya akhirnya itu santri akeh, nah contoh bidol-bidol gini tapi gue sementing gue rame-rame, termasuk ciri utama Islam siar manane rame-rame. Nak kualitas ramutu ya kuantitasnya kudu mutu, pokoknya gue rame-rame. Wong konser iso rame, mesti ngaji rame. Mergo Nabi Muhammad itu aktif dan penuh perhitungan. Nabi Nuh kurang perhitungan, akhirnya dipasutno kabeh. Lah ngene dadi nabi piye wae mergo ana wong dolim. Wong dolime dipateni. Ya malah ra sida dadi nabi. Engko dakwahi didakwahi dipateni. Paham ini melane Sayyidina Umar ngelem nabi laqadit tabaka teman-teman anut ka ing sira ya Rasulullah fikil lati sinika ing dalem sidike umur panjenengan. Wa qasri umrika lan sidike umure panjenengan. Malam yattabi nuhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Jadi Nabi Nuh kan lakot arsalan ila qaumihi napa fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa aman. Walakot amanan teman-teman iman jika lan sira panjenengan ya Rasulullah sapa al-katsir kelompok akeh. Wa ma amana lan ora iman mau sertane no sapa ila qalilun kecuali siki. Biabi anta ummi ya Rasulullah lam tujalis ila kufan makama jalas tanah niki sing mulai harun. Dengan segala prestasi jenengan, dengan segala kelebihan jenengan wah semono jenengan purun jagungan mbek kita. Umpama jenengan milih jagungan mbek wong sing selevel, lam tujalis illa kufan laka ma jalas tanah. Wah ya jenengan wis ora ngarah jagungan mbek kita. Walau lam tangkah illa kufan laka ma nakahta ilaina. Walau lam tuakil illa kufan laka ma wakaltana. Jadi intinya dengan segala kelebihan Nabi Muhammad toh menjelma sebagai basaria yang sederhana. Kerso dahar bareng, kerso rabi wong biasa, ya kerso dahar sing setara kalau umumnya orang baik. Tapi apa yang terjadi? Justru kebiasaan ini menjadi hal yang baik. Karena kebaikan menjadi populis, menjadi sederhana. Lalu kalau matur teng putih-putih, dadi kiai ku haram sempurna. Nak sempurna malah agama mati. Mergo kalau sempurna malah tidak tersentuh, paham ya? Tidak tersentuh. Lah nak biasa-biasa wae malah tersentuh. Sempurna itu tidak baik karena nanti malah tidak tersentuh. Mane keliru ana ajaran kiai ku kudu ngalim, kudu duwe pekerjaan, ekonomine mantep. Nah iku dadi syarat sing tak dadi kiai hitungan jari dan itu Islam ra duwe dai akeh. Nak tanpa syarat kan ruhe yo mlebu, Mustofa mlebu, sapa wae anggere Islam yo mlebu. Lha iku kelebihannya Nabi Muhammad tidak mensyaratkan ideal. Jadi Sayyidina Umar, meskipun kau itu seorang yang ideal dengan segala prestasi, dengan segala harkat dan martabat, tapi punya tradisi yang sederhana. Pola hidupnya nikah ya dengan kita, makan dengan kita, jagungannya juga dengan kita. Jadi termasuk sing dadekno Islam abadi ku kesederhanaan. Lan iki kula nu masih dadi wong alim, kula bolak-balik donga pengiran Gusti mulya kula sakmene ngenten iki. Wong seneng ya biasa-biasa wae. Terus ya biasa-biasa. Karena kalau sempurna itu bahaya. Napa? Bahaya. Saya sak kula duwe wakil pengaruh akeh malah bahaya.
Ini sing biasa-biasa ae, kadang di dhuwit, kadang ora, kadang seneng, kadang ora, sing normal-normal wae, malah aman, Islam aman, liwat jalur-jalur sing biasa. Ini penting kalau aturakan di mana-mana, karena sekarang tuh banyak kriteria-kriteria seorang dai, seorang mubalagh yang akhirnya malah menyempitkan potensi yang banyak ini. Mergo kakean syarat, kakean apa? Saiki Islam ana ning Bali baru kayak kiai sing maca muin apa baru kayak pedagang sate ngono. Baru kayak pedagang napa? Lha umpama kok syarat no, oleh dakwah syaratnya kiai tau ngaji, pedagang sate ini ra didosa. Lah kowe gelem dakwah marang Bali. Orang arah gelem. Dakwah ngenteni diutang, ngenteni ana sing jamin kecukupane. Oh, salah karo-karupan. Falaqat wa jalat tanawana kahta ilaina wa wakal tanawala bistasu para bidal limat. Wa ardaf taqul fakni cerita. Jenengan nggih dahar bareng kita, nikah nggih ambek perempuane kita. Jenengan nggih ngangge pakaian sederhana, wa raqibtal khimar jenengan nggih kersa numpak khimar. Wa ardaf taqul pak kadang gonjekan. Wa wadok ta atau amaka alal ardi jenengan nggih Pak kadang pakanane ceblok nggih dijupuk. Walaik ta atau bi aka kadang nggih drijine jenengan dilatih tawadhu'an minka sallallahu alaihi wasallam. Intinya Nabi punya pola hidup yang kayak orang awam. Jajane ceblok nggih dijupuk, kadang dahar isih nyisa mriki nggih didilatih. Jika dengan kesederhanaan ini menjadi mudah, umat niru menjadi mane kula piyambak nganti sakniki niku rata-rata ki alim itu kenapa ndak seneng jubahan. Juga ndak seneng nganggo udeng-udeng. Umat niru ku repot. Lah ciri utama kiai sing tironane gam. Ya apa ya sunat jarene ana hadise. Tapi kaya aku luwih ana hadise ngono. Senengane kok ana hadise. Iya ana hadise sing kaya aku luwih ana napa? Hadise. Kok repot ngono. Ya hadisnya termasuk niki, Pak. Lho niki tenan lho ini kitab Ihya yang dikarang oleh Hujjatul Islam Imam Sinten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Allah. Bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Annarisa nahnu ya Allah dzurriyyatuna man ahabbana wa talamiduna ya Allah. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa allimil kitab wal hikmata sakinaka al-azim. Allahumma shalli ya Allah ala sayyidina Muhammad wa khalilika Ibrahim wa najika Musa wa sufika Isa. Wa man asyaddu ghairatan fika sayyidina Nuh wa jamil masallam bi wa syuhada sallallahu hasuna ulaika. Allahumma ya wa azikna halawata ta'limi kitabikal karim wa halawata ta'allumi wa halawata amal wa halawata al-munajati fika alaka ya wa hatta nakuna ibadan laka wa ibadan nafrahu bika ya Allah wa nastasiu bika wa ibadan ya wa la nakunu fi qalbina illa anta wa anta wa ya fatiras samawati wal ardi ya waliyati fid dunya wal akhirah. Tawafani muslima wal hikmi sholihin rabbi usina nashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni wa adkhilna wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika sholihin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ya Allah li mahabbati kitabika wa hadaytana ya wa bi ta'allumi wa ta'limi kitabika wa hadaytana bil ghirati laka fika ya fadil hadaytana hab lana bil ladunka rahmah rahmatal hidayati fika wa laka fika ya Allah innaka antal wahhab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim.